warahmatullahi wabarakatuh. Dua kata nggih, serupa tapi tidak sama. Serupa tapi tidak sama. Bedane ngaji sama pengajian bedanya apa? Ini pengajian apa ngaji? Pengajian apa ngaji? Nah, bedanya ngaji sama pengajian apa? Ando blong tok to. Jangan sampai terucap di la, ti tidak terpaut di ha, ti tidak akan ngerti. Jangan sampai iso muni ning ora ngerti padahal cah sekolah. Ya. Nek ngaji itu membaca kitab suci walaupun tidak ngerti arti tetap dapat paha. Lah kalau mati masuk surga. Kupingmu ngrungokno ya. Tapi pagi hari ini saya tidak disuruh ngaji, disuruh memberi pengajian. Umpama nanti setengah satu pulang dari sini, aku mau melu pengajian. Terus ada orang tanya, pengajian ki apa? Jawabe piye? Aja nganti melu pengajian tapi pengajian apa ora ngerti, aku sebagai kiai kan izin. Al khaya'u kan minal iman, gitu maksudnya aku. Ya kamu enggak ngerti-ngerti sih. Terangkan enggak? Bedanya ngaji sama pengajian terangkan enggak? Terangkan enggak? Nek pengajian itu ialah mendengarkan kitab suci sekelimah dawuh Kanjeng Nabi yang disampaikan para kiai biar masuk di dalam hati, dijauhkan dari bila. Yang besok kalau mati biar dapat syafaatnya Kanjeng Nabi. Jangan cuma mengharap syafaat Kanjeng Nabi dengan membaca sholawat tapi tidak pernah ikut pengajian. Ya sholawate kurang berarti ya Ri. Berarti jenengan ngundang saya ngajak pengajian, tidak ngajak ngaji. Tadi tidak ngerti, sekarang ngerti. Nek ditanya bisa ngandani, maksud aku pengajian ya. Nek cara Jawa nata rasa ben ngerti agama, masuk nek kowe tuwa ben paringi mul ya matine alumni mriki ben do mlebu swarga. Pengajian ya. Adzan tandane arep ana wong salat. Mendung tandane arep ana. Jago kluruk tandane arep esuk. Tintin kuwi mburi ana montor. Kesimpulan saya, sebelum ada mesti ada tanda. Jangan mengatakan ada kalau belum melihat tanda. Nenek bilang berbahaya hidupmu menderita, matinya masuk neraka. Aku sebagai kiai kan tidak rela. Bener enggak? Bener enggak? Bener enggak? Sebelum ada mesti ada tanda. Anda ngajak Pak Duri ngajak pengajian lah, terus tandanya nek ini pengajian itu apa, gitu maksudnya aku. Jangan sampai berulang kali pengajian tapi tandanya saja tidak ngerti.
ngerti soalnya belum pernah ngundang Duri Azhari. Lah kapan kamu ngerti? Maaf Pak nggih. Gula pasir rupane apa? Oke, rinso, gamping, garam, putih podo tapi rasanya kan beda. Gula pasir putih, rinso putih, gamping putih, putih podo rasane beda. Maksud aku jenenge kiai po do carane ngekei pengajian yo beda. Lah nek podo ya rasa diundang. Kan pengajian kan nyangoni. Lah nek nyangoni podo kan rugi to ya Allah. Wis tuwa kok ora mudeng. Ora mudeng kok wis tuwa. Ya terus mudenge iki kapan? Terangke mboten? Terangke mboten? Saya mau bicara tandanya pengajian. Pun. Kula taulo salam. Assalamualaikum. Adzan tandane arep ana wong. Mendung arep ana. Jago kluruk arep esok. Sebelum ada tanda. Jenengan ngajak kula pengajian. Lah terus tandane pengajian ki apa? Terang nori selawan gitu ta? Gitu ta? Gitu ta? Lah yang merasa punya lidah supaya dapat berkah SMA Negeri Meranggen dijauhkan dari musibah menghadapi ujian dengan hati yang tabah, mohon pertolongane Gusti Allah keluar dari sini biar dapat berkah. Yang merasa punya lidah walaupun satu kali mah ya mesti tak jak baca Al-Fatihah. Nek ada pengajian kok tidak baca Al-Fatihah, tidak baca bismillah, ya tidak akan dapat berkah, malah nanti kena musibah. Nah aku kan susah. Aku kan susah. Lah yang merasa punya lidah tak jak baca Al-Fatihah. Cuma nanti kalau sampai ia kana bu, dua ia kana sta, in ditutup lati mulai dibuka hati, jangan ngomong sendiri, ngatuk tak ngambil kitab suci yang saya simpan di dalam hati, bermohon sama Ilahi Rabbi pencipta langit bumi. Mi ngutus Kanjeng Nabi diberi mukjizat kitab suci supaya santri-santri dengan kitab suci dijauhkan dari bila I besok dimudahkan cari rezeki. Kalau mati ya biar dapat syafaatnya Kanjeng Nabi. Ngono ya Rijo. Dijauhkan dari bila dimudahkan urusan rezeki. Berulang kali ngadakan pengaji yang harapan terakhir biar dapat syafaatnya Kanjeng Nabi. Untuk itu jenengan tak jak baca Al-Fatihah sampai ia kana budu wa ia kana stain ditutup lati mulai dibuka hati. Lah aku tak ngambil kitab suci, nanti anda tak kandani, mudah-mudahan besok ada generasi sing ngungkuli Duri Azhari gitu maksudnya aku. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allahu Akbar.
Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal 'azizul hakim. Allahu akbar, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladhi barakna qawlahu linuriyahu min ayatina innahu wassami'ul basir. Allahu akbar, wan najmi idha hawa madalla sahibukum wa ma dhawa wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allahu akbar, wasari'u ila maghfiratim min rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ardu idat lil muttaqin. Allahu akbar, inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sama-sama ihtinas. Ihtinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Ini malaikat rakib ngangkat pulpen keluarga besar SMA Negeri Merah. Nggih, dicatet beribadah. Dah mohon pertolongan sama Gusti Allah menghadapi ujian pinaringan berkah diberi rasa muda. Allahumma amin. Terus tandanya pengajian nomor 2 apa? Kiyainya harus baca kitab suci, santrinya diberi ngerti supaya masuk di dalam hati isinya kitab suci biar dimudahkan urusan rezeki, dijauhkan dari bila harapan terakhir biar dapat syafaatnya Kanjeng Nabi. Allahumma. Itu harapan setiap santri kalau pergi pengajian. Ini pertanggungan jawab kiai membaca kitab suci di hadapan para santri. Maaf Pak Guru, saya nanti Isra Mi'raj tidak bicara riwayat tapi bicara manfaat, soalnya waktunya singkat, paling banter 1 jam 3/4. Nek kuwi aku kuat, nek kuwi aku kuat, ora kuat ya sak kuate. Aku karo panitia kan ora kontrak jam-jaman. Tidak bicara riwayat tapi bicara manfaat. Nek bicara riwayat itu bisa beda, nek bicara manfaat bisa sama. Allahumma, tidak bicara riwayat, bicara manfaat, waktunya singkat, paling banter 1 jam 3/4. Nek kuwi kiyaine kuat tapi bicara manfaat. Kulo tak uluk salam, sing jawab sing duwe lambi. Assalamualaikum. Anda agamanya apa? Nabinya?
Dulu Anda kok milih kok agama kok Islam, Nabi Kak Muhammad. Berarti jenengan punya dua, punya agama sama punya nabi. Sing disenengi agamanya apa nabinya? Nabinya apa agamanya? Apa bareng? Bareng ki angel. Banter salah. Kudungan. Mikir dulu baru ngomong, jangan ngomong tidak mikir. Mula nek batuk mesti dhuwur lambe, mikir dulu baru ngomong. Ning nek perut mesti di bawah hati. Aja kokean ngiseni perut metu nembu. Ri jenenge apa aku ra wani muni. Kuwi nek ngetoke ora ana wong wani nunggoni ya ri. Tapi jenengan ngundang Kiai Duri Azza ri dalam rangka Isra' Mi'raj nyawamu ambune ben wangi ben entuk syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma. Jadi nek jenengan ditekoni agamamu apa? Islam. Nabine sapa? Nabi Muhammad. Sing mbok seneng iki agamane apa nabine? Nabine apa agamane apa bareng? Terang no wairi, nek ngerti kan orang undang kowe tori. Ya Allah. Kowe iki kiai kok kaya ngono ki karepmu ki piye? Terangke mboten? Nek Anda ditanya agamanya apa? Islam. Nabinya siapa? Nabi Muhammad. Yang kamu senangi yang mana? Jawabnya surat Ali Imran. Itu jawabnya di sana, enggak boleh ngarang. Nek ngarang kan digebuki wong sak kampung ya ri. Kul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukum wallahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Duh para santri sing esuk-esuk iki lunga ngaji mengeti Isra' Mi'raj Kanjeng Nabi diundangke kiai jenenge Duri Azhari nggih. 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 Jenengan tak kei ngerti nek balik pengajian ditakoni iso ngandani kula ngilmune Duri Azhari. Sedikit tapi temetes di hati ben nyawamu ambune wangi. Nek jenengan ditakoni agamamu apa Islam, nabine sapa? Nabi Muhammad. Seneng karo singgo wong akeh seneng karo sing digawa. Aja nyawang sing digo wong ning ora nyawang sing nggawa. Aku rene kan ana sing nggawa ya ri. Saya datang di sini ada yang membawa, jangan memandang yang dibawa, tapi memandang yang membawa. Berarti nek jenengan ditakoni agamamu apa? Islam. Nabine sapa? Nabi Muhammad. Sing mbok senengi sing di seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad. Nek seneng ki bahasa masyarakat, nek cinta bahasa anak muda, nek mahabbah bahasa agama. Kalimatnya berbeda tapi maksudnya sama ya. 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 Assalamualaikum. Anda agamanya apa? Nabinya. Anda senang enggak sama Kanjeng Nabi Muhammad? Sudah pernah lihat? Sudah pernah ketemu? Pernah mendengar suaranya? Lah kok bisa senang? Kowe nek ngomong sing genah kowe. Iki kiai lho, kowe aja guyon lho ya. Petok urung tahu, weruh urung tahu, krungu suarane urung tahu. Lah kok iso seneng ki, caramu seneng ki piye? Ya Allah. Cah sekolah kok seneng kok ora ngerti ki piye to? Ah. Terangke mboten?
Nek ditanya Anda agamanya apa? Islam. Nabinya sama Nabi Muhammad. Kamu senang sama Kanjeng Nabi Muhammad? Senang. Pernah lihat? Belum. Pernah dengar suaranya? Belum. Lah kok senang? Menurut ilmu senang itu dibagi dua. Kaki dua, tangan dua, mata dua, lubang hidung dua, kuping dua. Kamu ya harus ngerti serba dua gitu. Ya, saya senang sama Kanjeng Nabi Moka. Mati tidak pakai mata kepala, tapi pakai mata ra. Saya yang menggerakkan Yang Maha Kuat. Saya tidak setiap manusia, ya kecuali calon penghuni surga. Ngerungokke karepmu ora karepmu. Omong dhewe kamu fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Al-Qur'an toh? Al-Qur'an toh? Anda ngundang saya yang gerakkan malaikat. Anda senang sama Kanjeng Nabi Moka. Mati tidak pakai mata kepala, tapi pakai mata ra. Saya yang menggerakkan Yang Maha Kuat. Saya tidak setiap manusia, ya kecuali calon penghuni surga. Kalau kamu besok butuh KT, P harus ngerti namanya RT. Kalau besok kamu butuh SIM harus ngerti namanya polisi. Kalau kamu butuh surga ya harus ngerti Kanjeng Nabi Muhammad. Gitu ya Ri. Iya. Jadi saya senang sama Kanjeng Nabi tidak pakai mata kepala, tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa. Tidak setiap manusia kecuali calon penghuni surga. Allahumma amin. Mau orang ngerti dadi ngerti, nyecep ngilmune duri asyari sedikit tapi membekas di hati. Nek ditakoni iso ngandani Assalamualaikum. Jenengan agamanya apa? Isra Mi'raj, bicara Nabi Muhammad, lalu bicara masjid toh? Jadi jangan Isra Mi'raj tidak bicara Nabi Muhammad, tidak bicara masjid, salah. Assalamualaikum. Jenengan agamanya apa? Jenengan agamanya apa? Bedanya masjid sama kuburan apa? Astagfirullahaladzim. Nek masjid gone wong salat, kuburan gone mayat, ngono jawabmu. Masjid gone wong urip, kuburan gone wong mati, ngono. Aku jawab ora mikir. Cah sekolah kok ora mikir ya Ri. Jangan sampai kamu bedanya masjid sama kuburan tidak ngerti. Dua-dua ini kan kamu tempati toh. Belum menempati kok orang ngerti. Orang ngerti kok menempati lo ya Allah. Nek kuburan gone wong mati, masjid gone wong urip ngono. Masjid gone wong salat, kuburan gone mayat ngono. Ngono kok SMA. SMA kok kaya ngono kok SMA. Terangke mboten. Nek kuburan kuwi sing gawe ora tau nenggoni, tapi sing nenggoni ora tau kowe. Wis tak selidiki 7 provinsi padha. Sing gawe kemringet kan nggone kan emoh. Wis dadi le, wis ngono-ngono. Emoh. Kuwi kuburan ya Allah.
Tapi nek masjid aja mbok padake kuburan. Kowe ra nyang masjid lek moh ra melu gawe kok lho. Nek masjid ki gawe ora gawe ngenggoni. Ya Allah. Ayo lunga masjid saurunge dadi mayit. Nyawamu ben aja disengit karo sing gawe urip. Ayo lunga ngaji saurunge ketekanan pati ben diaku sapa ben diaku umate Kanjeng Nabi. Ayo dong ibadah sebelum jadi jenazah. Ning kuburan ben aja susah. Kan susah ya Ria. Nek Mekak, nek Enduk, nek masjid sing gawe ngawe orang gawe ngeng goni Isra Mi'raj bicara masjid. Assalamualaikum. Anda agamanya apa? Ya ke masjid. Lah masjid nek ditulis Arab hurufnya berapa, maksudnya apa? Lah wong SMK kok huruf masjid ora ngerti. Ya Allah. Kuwi sing geblek gurune apa murite? Apa padha-padha? Masjid itu nek ditulis Arab hurufnya 4. Mim, Sin, Jim, Da. Sama-sama yang punya lidah. Mim, diwalik komburi. Nah, serasa banter-banter ngundak loro. Berarti huruf masjid 4. Wong mati sing mikul wong piro? Aku mau rene dipethuk mobil rodane piro? Lah kene ngerti? Anda jangan jadi mayat sebelum sholat, maksudnya aku. Iya. Sholat fardu itu yang paling banyak 4. Sholat duhur 4. Sholat asar 4. Sholat isya 4. Kabeh mbok nek sholat ki diteliti to aja mung anger mangkat to. Ya Allah. Bareng mim, sin, jim. Dibalik kamburi. Untuk modal dasar ya. Mim itu maksudnya apa? Sin maksudnya apa? Jim maksudnya apa? Dal maksudnya apa? Itu singkatan syariat. Pelajarannya Kanjeng Nabi Muhammad untuk mengangkat derajat umat dunia dan akhirat. Apa pejabat, apa rakyat, apa wong sugi, apa wong melarat. Wis melarat, rasolat ku ya jenenge melarat lengkap ya ri. Wis sugih, wis mlarat ora salat. Kuwi jenenge mlarat lengkap. Raga ora ndi bondo ora kajen menungso, nyawa ora ndi donga disiksa, rungokno kupingmu. Aku tidak rela nek kowe mlarat lengkap. Mim, sin, jim. Mim itu nek dipanjangkan maghfirah. Maghfirah ya Allah. Maghfirah ya Allah. Maghfirah ya Allah. Di sini ada tuh anak namanya maghfirah. Ana wong aku mau dikandani malaikat to we. Wis kowe tak takon sing jenenge maghfirah artine maghfirah apa? Lah nek ora ngerti ya takon bapakmu we. Jenenge kok ora mudeng. Ora mudeng kok jenenge ya Allah. Maghfirah kok maknane cantik. Maghfirah itu sifat manusia yang merasa banyak dosa, mohon ampun Sang Yang Sama Yang Maha Kuasa, matinya biar masuk surga.
Bangkit dari sujud Anda berdoa, Robbi firli, nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan pati. Sing tak tiru Kanjeng Nabi, panutane para santri. Saiki aku dadi ngerti wong wingi lunga pengajian ngundang Kiai Duri Azhari. Lah terus tanggamu muni lah jare kiai kuwi wis mati rasida. Wong SMA Mranggen durung ngundang. Kowe joso ngabarke mati kowe kok mati dhisik lho. Wong layat e ora kok ngabarke, ya Allah. Berarti kalau ke masjid merasa banyak, nek ke masjid merasa banyak do, nek ke rumah makan merasa lapar, nek ke dokter merasa sakit, nek ning kantor polisi ya merasa salah soalnya kowe ra ndek SIM. Kan dicekel mbek polisi ya ri. Memaknanya mah kira. Nek menungso karo menungso jenenge salah. Nek menungso karo aparat jenenge melanggar. Nek menungso sama yang maha kuasa namanya dosa. Kudungan kok ora ngerti dosa ya. Kuwi kudungan gambar apa to riri? Nek manusia dengan manusia namanya salah. Nek manusia dengan aparat namanya melanggar. Nek manusia dengan Allah namanya dosa. Manusia harus merasa banyak dosa. Mohon ampun sama yang maha kuasa sebelum meninggal dunia. Besok nyawanya biar masuk surga. Jasmaninya tidak disiksa. Bangkit dari sujud Anda kan berdoa, Robbi bareng nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan sing tak tiru Kanjeng panutane para san miwit urip tumekane pati nek mati ben entuk syafaate Kanjeng. Saiki aku dadi ngerti ben temancem jerone ati aja gampang dipengaruhi mbok ijolke sepotong roti. Aku kan sakit hati. Sakit kan di sini ya, Ri. Kan di sini ya, Ri. Mem maknanya makira. Assalamualaikum. Resike klambi pirantine rinso. Resike piring pirantine abu gosok. Resike mobil pirantine didur semir. Resike untu pirantine sikaten karo kemuo. Terus resike dosamu pirantine ngresiki nganggo apa, ya Allah. Lah wong duwe dosa kok alate ngresiki ora ngerti. Ingin ngerti ndak? Ingin ngerti enggak? Ingin ngerti enggak? Alat pembersih dosa itu lima. Kuli nong lakoni ke orang ngerti karepe to, ya Allah. Anda punya tangan kanan jarinya berapa? Tangan kiri jarinya berapa? Rukun Islam berapa? Sholat sehari lima kali berapa? Lah sing mbok ngerti niki aja kuwi tok. Ya Allah. Alat pembersih dosa itu ya lima, maksudnya aku. Diterangke mboten? Alat pembersih dosa lima terangke mboten? Pembersih dosa harian namanya sholat. Pembersih dosa mingguan namanya jum.
Pembersih dosa tahunan namanya siam bulan roh. Pembersih dosa seumur hidup sekali namanya ibadah. Pembersih dosa setiap saat, rasa ngetoke ragat, tidak pakai cucur keringat, sugih apa mlarat padha, jenenge ya istighfar ya ri. Jenenge ya istighfar ya ri. Ampun nganti jenengan nglakoni ning ora ngerti karepe. Pembersih dosa harian namanya sholat. Pembersih dosa mingguan namanya jumatan. Pembersih dosa tahunan namanya siam bulan Ramadan. Pembersih dosa seumur hidup sekali namanya ibadah haji. Pembersih dosa setiap saat rasa ngetok ke ragat, apa sugi apa melarat, apa pejabat apa rakyat, ya kudu istighfar to. Terbang dulu aja dan menang wae, was bagi payah. Astagfirullah. Kowe rasa melu. Ora dikongkon nok makan. Aku ki ngajak bolomu ki lho beneran dingklok tok. Astagfirullah rabbal. Kon ngrumangsani kokean kon njaluk panga marang sing maha sedina ping omah gendeng sapana no abot tendeng lakono no nek nyawa mulu ngo ben dipethuk karo donga keluarga besar SMA Mranggen ben mlebu swarga ya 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 ya. Sini tuh nek dipanjangkan sakinah bareng. Tentrem ing ma. Nah, wong ahli ngibah lidah selalu basah dengan alhamdulillah walaupun rupi ya jarang masuk ke rumah. Ya kamu jangan gresah. Nek gresah kan malah cepet dadi jenazah yori. Tapi bicara la haula wala quwata illa billahil aliyil mim maknane magfirah sin maknane sakinah tentram di hati sehari salat 5 kali
ahli biar dapat syafaatnya Kanjeng Nabi. Besok biar di aku mendapat syafaatnya Kanjeng Nabi. Itu harapan para santri kalau sehari sholat 5 kali. Sin maknane sakinah, sin maknane jannah. Ora ana wong mulya tanpa rekoso, wong rekoso we urung mesti mulya. Ora ana wong sugih tanpa kerja, wong kerja ngantek pensiun we yo urung mesti sugih. Ora ana wong pinter tanpa sekolah, wong sekolah we yo ora pinter-pinter. Ora ana kiai tanpa ngaji ya mondok rono rene we yo mesti dadi kiai. Ora ana wong pangkat tanpa ragat, wong ngentekke ragat we yo mesti dadi wong pangkat. Sajane karepmu ki apa to ri, mbok kuwi ngomong des ngono wae. Rasah minggok-minggok kesuwen ri, kesuwen. Dadi menek ondo ki nglumpati matane ondo latar kabuna to bakon antobak. Wong ngomong ki diurutke maksudnya aku. Kamu enggak paham kok bantah. Bantah kok ra paham. Ra paham kok bantah. Me maknane makfi, rosin maknane saki, nah jim maknane jana. Kalau besok di yaumul qiyamah Anda akan masuk jan. Nah jangan sampai tidak beribadah, membasahi lidah, membaca alhamdulillah. Lah nanti kalau kamu di kuburan susah sebab tidak berbekal al-fatihah. Nek payune rupiah ana dhuwur lemah, dicari dengan jerih payah. Nek payune al-fatihah dengan jalan beribadah, membasahi lidah dengan alhamdulillah, besok yaumul qiyamah biar masuk jannah. Allahumma dal maknane diunggahke derajat, tapi ngenteni dina ki terbang tutuk lambe ubah. Terbang tutuk lambe ubah gen gawa berkah ya. Sabar sih, tunggu komando Pak Kiai aja ndisi. Santri aja ndisi, kiai, rakyat aja ndisi pejabat. Anak aja wak ndisi wong tua. Murid aja ndisi guru ya. Ayung kelakon kene sik. Sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate. Senajan asor toto zahire ananging mulya makom derajate, ananging mulya makom derajate. Bareng ayo nglakoni sekabehane. Oh,
jenengan arep muni dhewe napa dicontoni? Dicontoni apa muni dhewe? Dicontoni jaman ngrungokke engko nirokke M2 mendengarkan dan menirukan ya. Ya. Jangan ngomong sendiri ya. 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 M2 mendengarkan menirukan, jangan ngomong sendiri, maksudnya aku. Yo. Mendengarkan menirukan M2 mendengarkan meni ayong rebana rasa melu ayong nglakoni bareng sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ya bareng Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor senajan asor tata dahire ananging mulya makom ananging mulya SMA Negeri Mrang gen akan diangkat derajat tenek wis nglakoni sekabeh anela sekabehane sing kudu mbok lakoni supaya sampean diangkat derajate kuwi iki kon nglakoni apa kuwi kudu ngerti ya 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 nek kowe ora nglakoni sekabehane yo Gusti Allah ora ngangkat derajate. Lah supaya jenengan diangkat derajate kudu kon nglakoni sekabehane. Mbok ya wis ngene wae tori. Sekabehane sing kudu dilakoni SMA Negeri Mranggen ben diangkat derajate iki kon nglakoni apa ngono ri kowe ngomong. Ngomong ri ngomong. Ngomong. Assalamualaikum. Rukun Islam pinten? Rukun Islam pinten? Sehari semalam sholat berapa kali? Tangan kanan dari sini piro? Nah, nek jenengan kepengin diangkat derajat ya kudu nglakoni S5 nalika ana ngalam donya matine ben aja disik saya ben do mlebu swarga. Ngono ya riya. S5 terangke mboten. Lah kowe iki apa-apa kok ora ngerti kok cah sekolah. Ya Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nek wong salat mesti maca selawat, ning nek wong maca selawat durung mesti salat. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti nek wong wudu mesti raup, ning nek wong raup urung mesti wudu. Nek wong salat mesti urip, ning nek wong urip urung mesti salat. Lah tanggamu ya ana urip ning ora salat, tapi mangane akeh. Mula nek wong salat mesti mangan, ning nek wong mangan urung mesti. Lah kowe aja kokean mangan ning ora salat, kuwi niru sikil papat.
Nek wong salat mesti mangan. Ning nek wong mangan nurung mesti salat. Lah nek kowe kokean mangan ora salat, kuwi kelompok sikil papat. Padahal sikilmu loro kok niru sikil papat ya, Ri? Tapi kok kupluan ya, Ri? Nek wong haji mesti umroh, ning nek wong umroh urung mesti haji. Nek wong salat mesti urip, ning nek wong urip urung mesti salat. Lah nek wong nikah mesti kawin. Wes iki dirumake generasi masa kini. Nek wong nikah ki mesti kawin. Nek wong nikah mesti kawin. Nah, kowe kok SMA kok kawin ki SMA gambar Bagong kowe. Astagfirullahaladzim. Nek nikah niku syariat, nek kawin ki maksiat. Iki SMA kok mikir kawin. Wong ujian irung sida kok mikir kawin ya Allah. Mikir kawin dimulai dari mana? Dari pacaran. Kowe iki jek arep ujian aja pacaran ya Allah. Padha goblok iki. Astagfirullahaladzim. Di sak umur-umur kowe iki lho seneng ning ra mudeng. Seneng ning ora mudeng. Metu bocah tanpa ayah, ra susah kowe. Nah, metu bocah kok tanpa ayah. Apa kelompok sikil papat? Astagfirullahaladzim. Ini membentuk akhlak, maksudnya aku. Iya. Ayunglah koni sekabeh ane Allah kang bakal ngangkat derajate. Diangkat derajate nek wis dilakoni sekabeh ane. Past tense, present tense, future tense. Past tense, present tense, future tense. Future lebih panjang daripada past dan present is uncountable. Liyane aku ora iso lho. Past tense di perut ibu, present tense di dunia, future tense di akhirat. Jadi salat ki mikir future. Future itu lebih panjang daripada past dan present. Past tense di perut ibu, present tense di dunia, future tense di akhirat. Ya lah. Mim maknane makhira, sin maknane sakina, jim maknane jana, dal maknane dunggahke derajat. Kowe arep dunggahke derajat nek wis nglakoni sekabeh ane. Mbok ya wis ngene wae tori. Sekabehane sing kudu dilakoni iki generasi muda iki digawe weruh ngono ri kowe ngomong. Aja mubang-mubang wae engko terus le tekan ki ya apa to ri ya Allah. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti kiai. Nek haji mesti umroh, ning nek umroh urung mesti. Nek wong salat mesti mangan, ning nek wong mangan urung mesti. Lah kuwi aja kok kan mangan ning ora salat. Kelompok sikil papat. Nek wong salat mesti maca selawat. Mula selawat ki dibagi loro, ana selawat masyarakat, ana selawat syariat. Ora ana selawat pejabat karo selawat rakyat kira ana.
Pun kula tak maca selawat nggih. Sing matuk engko nirake, sing ora matuk meneng rasa ngrasani. Dadi santri aja iso ngrasani, wong kiai ora tau ngrasani, murid aja ngrasani, guru wong guru ora tau ngrasani, wong ra duwe wong randuwe aja ngrasani wong sugih, soalnya wong sugih kan ora tau ngrasani wong randuwe. Mulane kan iso sugih ya ri. Lah wong randuwe ngrasani wong sugih ya kowe randuwe, tetep randuwe duwemu ya mung ngrasani. Duwemu ya mung ngrasani ya ri. Kula tak maca selawat nggih. Rebana meneng sing matuk nirake. Salatullah bareng. Salatullah. Salatullah. Sing maca kelompok kudungan, kelompok kuplukan karo kelompok gundulan meneng. Yo, kelompok kudungan. Salatullah. Kelompok kuplukan karo kelompok gundulan ya bareng salatullah nek arep ngombe maca bismillah. Gelas tak seleh ke muni alhamdulillah pikiyai rodok ngena ana bledek subeka kokean dosa astag petok pak guru asala tanggaku mati muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un ditagih utang muni insya Allah tapi kan tetep bayar ya ri. Kan tetep bayar ya ri. Maksud kula muni ana gandengane. Bareng kabeh terbang tutuk. Salatullah. Maca bismillah bareng ngombe alhamdulillah ana bledhek subeka Allah ditagih utang insya Allah tanggaku mati muni innalillahi wa inna ilaihi roh nah, terus sampeyan muni salatu wassalamu wa ala tohar rasulillah salatu wassalamu wa ala yasin kabibillah kuwi nek nggunake ya apa ngono ri ditakoni aja muni tapi ora ngerti gunane ngono ya. Niki namine selawat mahkabah manggone nggon lidah linggunake sak wayah gantine maca al-fatihah bibir atas al-fatihah bibir bawah selawat ya Allah. Mula nek wong ngomong bibir atas ketemu bibir bawah atas selawat mah selawat ibadah
ibadah ngisor sholawat makabah. Ojo sholawat makabah tanpa sholawat ibadah. Ojo sholawat ibadah ora sholawat makabah. Nisbian batukku dhewe yang kowe ngene wae kowe ra mudeng. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabb. Banter Siti. Ya Rab. Kuwi jenenge sholawat ibadah. Nggih pujian nek arep salat, ngenteni imam mbok menawa tekane telat. Karo ngenteni kancaku cek sholat sunat, aku tak maca sholawat, tak nggone kontak mbek Kanjeng Nabi Muhammad. Nek kowe ra seneng mbek sholawat iki ora kena ndebab. Aku duwe kiai jenenge Duri Azhari. Kuwi kiyaine wis tuwa, murid 78. Ngerti ra? Ngerti ra? Ngerti ra? Sholawat ki ora kena nggo debat-debatan ya. Ya. Samina wa atona ya. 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 Kowe iki nek wis krungu ki nirake. Ya Allah. Siji sholawat maka bah loro sholawat ibadah. Telu sholawat nariyah terbang tutuk lambe obah. Bahumma sholli sholatan. Niki urip napa mati? Tandane nek sampean urip napa? Bernapas. Apa meneh mangan ngono. Obah ngono. Lah ora pengalaman kok jawab. Jawab kok ora pengalaman. Tandane urip kok ora ngerti, ora ngerti kok urip. Urip kok ora ngerti. Ora ngerti kok urip. Aku kan sedih. Tandane urip niki manggon-gon sholawat nariyah. Ya Allah. Tidak disebut sholat nek tidak atahiyat. Tidak disebut ataki. Ya kalau tidak baca syahadat, tidak baca sholawat, tidak menyebut asmanya Nabi Ibrahim. Terus wong sholat kok maca syahadat, maca sholawat, nyebut asmane Kanjeng Nabi Ibrahim, diwaca nalika atahiyati, karepe ki apa ngono ri kowe ngomong. Ngomong ri SMM Ranggen kandhani ri, kandhani aja ngandhani kursi ri. Kalau orang sholat membaca syahadat itu pesen nikmat di akhirat. Kalau orang sholat membaca sholawat pesen syafaat sama Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau orang sholat menyebut asmanya Nabi Ibrahim ya ben ora diopong.
bersolat kondungo robbana atina fidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kuwi diwaca nek bersolat jenenge wiridan ya. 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 Tandanya hidup itu dua tiroke lam hati wa nafasi bareng. Nek wong kedep mesti ambegan. Ning nek wong ambegan urung mesti. Bener mboten? Nek kiai kan mesti santri. Ning nek santri urung mesti. Ya, nek istri mesti wanita. Nek istri mesti wanita. Ning nek wanita yang belum tentu istri. Jadi guru-guru ki sing dikedit ki istri. Aja anggar wanita didumi ya ri. Kan salah ya ri. Istri sing ngumbah iklah bi gawe ke wedang ko bi ngetoke jabang ba. Ji kok ora tau mbok kei ngono kok kupluan. Ya Allah. Tandanya hidup lam hati wana. Tak unggahke sak set. Sampeyan urip napa mati? Lah wong urip ki sing dipikir pira? Kathahke pira? 4 juta apa 5 juta apa pira sak karepmu ri? Wong urip ki gur kon mikir werna papat. Kowe kene sing mbok pikir ki marai stres. Ana wong urip mikir wong mati jenenge tahlil. Sing ora seneng meneng. Sing ora seneng meneng ya. Meneng. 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 Ana wong urip mikir butuhe urip jenenge kerja. Ana wong urip mikir wong urip jenenge kepala sekolah. Dadi kepala sekolah ki ya urip, tapi ya mikir murid kuwi, aja mikir dhewe ya ri. Kuwi wong urip kan mikir wong urip, sing terakhir wong urip kan mikir nek arep mati namine salat. Mula iftitah NU wa mahyaya wa mamati. Ayo nglakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate. Nek wis diangkat derajate tapi kon nglakoni S5. S pertama maca syahadat, S kedua maca shalawat, S ketiga mendirikan shalat, gitu. S keempat siang bulan Ramadan, S kelima ya suka bersedekah sebelum jadi jenazah biar punya amal jariah menemani di alam barzah sambil menunggu yaumul kiamah. Sodako wakta wa nasoro abda. Aku kan gak berani ngerubah. Nek ngerubah kan jadi masalah yori. Iya. Nerangke masjid mpun, nerangke Kanjeng Nabi Muhammad mpun, nerangke sholat mpun. Sakniki kula tak uluk salam. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Lah leh mundhok kok ngendi? Alah karepmu iki. Terbang tutuk sampean ngrungokke. Al-Qur'an Qadim Wahyu Minul Ya Tanpa ditulis Isa diwasa Iku wajangan Guru waski Tentan sepi Tentan tepake Ing gerodo-dodo Tentan
bareng-bareng. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi ajani wa jarati. Al-Fatiha ya Rabbal alamin. Ya ya Rasulullah, salamun alaik. Salamun alaik. Ya Rabbi ya Uhay. Ya Uhay. Al-Qur'an Qadim. Wahyu minulnya. Tanpa ditulis. Iku wejangan. Dentan cepake banter site dentan cepake sampean ki nek ndokok Quran aja mbok dokoke meja engko ndak bola-bali mindahkan kesel to ah. Nek ndokok Quran iki aja mbok dokokke lemari, nek ora tau mbok tiliki terus dipangan krenget iki kowe iki dosa ya. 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 Dawe Gus Dur nek ndokok Quran kon nancepke jerone dada supaya uripmu diparingi mul ya adoh saka sik. Sosok nek mati keluarga besar SMA Meranggen mlebu swarga. Lah yo ngene ri kene dikandhani supaya Quran temancep jerone dodo ki dalane metu ngendi ngono ri yo kowe ngomong. Rasa dolanan kursi. Ya kok dadak dolanan kursi kok. Orang di kursi kopinya. Supaya Quran temancam jerune dodo terangke mboten. Terangke mboten. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nggih maca Al-Fatihah. Lah Al-Fatihah ki pirang ayat? Itu tawaf ping itu sa'i ping itu zumrah ping itu langit sab itu banyu suci sing kena nggo sesuci itu Al-Fatihah pitung ayat bener mboten wong mati mitung no wong meteng ya dipi ane sing mbok apalke meteng mbek mati ta soale kan ana berkate yo ri wis ora saisin ya Allah. Pitu niki basa Jawa napa basa Indonesia?
pituki nyuwun pitulungan. Tujuh niki bahasa Jawa napa bahasa Indonesia? Ya wong urip duwe tujuan to. Lah wong urip kok ora nduwe tujuan kok urip lho. Sing teka nangis, sing ditekani guyu, sing nekake kemringet jenenge babaran. Kuwi sing ngentokke kelompok kene. Sing teka nangis, sing ditekani guyu, sing nekake kemringet jenenge babaran. Kuwi ki arep ngetokke iki kudu mudeng maksudnya aku. Sing nangis bayine, sing guyu bapakne, sing kemringet kan ibune. Lah kuwi ki maksude ki apa? Kowe ngomong ri, kowe ngomong. Nangis niki lambang keturunan nabi, guyu lambang seneng ati, bojone ngetoke jabang bayi. Ring ngenteni 9 bulan 10 hari ya cepet diadani soben iso dadi kiai kaya Duri Azhari. Ono ya Riya. Dadi keluarga besar SMA Negeri Mra. Nggih nek babaran diadza, ni ben pintere ngungkuli Duri Azhari ya Allah. Tawah ya ping pitu, sa'i ya ping pitu. Agama Islam ki akeh pitu, bahasa Jawane pitu, golek pitu lungan. Bahasane Indonesia tujuh, wong urip ya duwe tu. Allahumma Allahumma Al-Qur'an Qadim Wahyumi Nulya tanpa ditulis ijo di waca iku wejangan guru was kita tancep nyon jerone dodo. Lah supaya Al-Qur'an temancep jerone dodo kuwi ki dalan iki metu ngendi ya Allah. Lah wong arep nancepke kok ora ngerti dalane kan lucu ya Ri. Kan lucu ya Ri. Kan lucu ya Ri. Terangke mboten? Terangke mboten? Ora tak terangke rene kon nerangke. Are tak terangke wis do duwe dhewe, tapi kok kon nerangke ya Ri. Ya kuwi kan tanggung jawab kiai ya Ri. Nek guru mulang batuk, nek kiai mulang ati. Dikir dulu karo mikir, mikir karo dikir. Kowe nek ora mikir, ora dikir ya dadi wong kafir. Supaya Quran temancap jerone dodo, syaraté nek bolonganmu pitu kudu mengo. Nek bolongan pitu ora tau meng ngo Quran ora temancem jerone do uripmu sengsa ro matine ning nera kok aku kan ora lila, aku kan ora lila ya Ri, kan ora lila ya Ri, kan ora lila ya Ri. Bolongan pitu terangke mboten? Kula ngomong meh rong jam niki sampean ngrungokke mboten? Nah berarti kupingmu mengo to. Sampeanmu kula jak maca selawat nirake mboten? Ya berarti lambene mengo to ya Allah. Kula ngadeng niki jenengan mirsani mboten? Ya berarti mata terbuka to. Jenengan nambegan mboten? Ya berarti hidung terbuka to. Kok ngene iki dadakon ngitungke ya kowe kebangetan to wong sekolah kon dadakon ngitungke ya Allah. 1 2 3 4 5 6 7 iki kan bolonganmu to. Kowe iki ya aneh kok bolongan tikus mbok goleki. Bolonganmu dhewe ra tau ngrungokke kitab suci, aku kan sedih. Kan sedih ya Ri. Habis peringatan Maulud Nabi,
digandrung karo kitab suci, gandrung karo sholat, wong lanang sholat berjamaah. Ah, jangan sampai ninggal jamaah. Ah, rezekimu nanti tidak bisa berkah, ya mesti nyonyahmu marah. Bareng kabeh muni sholawat, terbang tutuk lambe ubah kabeh iki munggah lho. Sholawat ayo, sholawat ayo, sholawat wong Gusti Allah, wong Gusti Allah wae, sholawat sholawat ayo, sholawat sholawat sampai mati. Obat sebelum mati. Beleni sholawat ayo, sholawat wong malaikat wae, sholawat sholawat kalipu wahu nafsan ila wus'aha, layu kalipu wahu nafsan ila wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok paksa ya, ya sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok paksa. Sampeyan mireng mboten ya ini ngomong apa? Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok salah. Berarti aku kan wis kesel. Aja mbok teksa sok nek lulus 100% kuwi ngundang. Allahumma maulaya salim da iman. Yeah.
Inna malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi hamdan syakirin, alhamdulillahi hamdan na'imin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Ahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.